Jayabnata imbang yen padha-padha senggana arep kowe kondhang dadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya. Kowe wis lalu mangsane. Kowe iki jaman saiki kowe ora bakal bisa. Aduh, lho. Wah, mati aku gak padha. Kenging menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lalampanipun. Ngantos kula menika ndaharaturipun Maman Sengkuni kula kirim ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggara digawa mlayu. Munggah wonten ing Dirgantara Paman mati kula Paman kula kecaran pusaka. Kula ora iso urip kelawan mati kanku. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning pati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trambil. Wekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Lantulan sabar to nggih, sabar. Terus Anoman ajeng dinapa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dhewe wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sabingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun lermaken manahipun. Dipun nermaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samangika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis winging arga Kutha Runggu ropyan-ropyan seneng-seneng suka-suka parisuka dareca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik panjenengan tertentu badhe supe lelampan kecaran Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi Rumanti siyaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun rumanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Monggo mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerak menclah-mencil ucape niku sampean. Niki wau kula ngetoke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean pangalamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampeyan mau ngandhake nek kula ngetoke Kyai Kunto iso dadi Sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula pikantuk wujuding pakem aku Rama. Ning bareng saniki Kyai Kunto ilang, sampeyan ora nglipur atine Basukarna, malah aku tok jak ropyan-ropyan seneng-seneng diajak ngombe, diajak dahar. Mati nek bosok kaya ngono kuwi. Sampeyan iku lho sing wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan iku bayi. Napane. Ora ngerti to Narpati Basukarna kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng-seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, ngombe sing seger. Ora butuh campur karo sampeyan. Nuwun sewu, panjenengan ajeng tindak pundi nggih? Ajeng tindak pundi niku dudu perkara sampeyan. Arep nendi Narpati Basukarna niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarna dhewe.
datan kawusa rada lumampah Narpati Basukarna ingkang koncatan Kyai Kunto sinaut dening pandhita ing Kendari Sada Sang Begawan Anoman Dajor saharmu penggaling Sang Adipati Basukarna mila tumuli manjing telenging wana prasetyaning penggalih alampah tapa datan nedya jugar menawi dereng saged pikantuk kunduring Kyai Kunto nanduk-andung wis papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate mapan wonten ing pertapan Candramanik sinten ing lenggamaning pertapan Candramanik menika ta warnane tilas nalindra ing alengka saksedaning Prabu Dasamuka ingkang aglar minangka dados nalindra ingkang rayi nenggih nalindra Prabu Gunawan Wibisana Prius nyapa putra Sang Bisawarna tumuli negari Ngalengka pinasrahaken ingkang putra Sang Nata Prabu Bisawarna ugi salinami negari Singgela dene Sang Gunawan Wibisana mesanggrah ambrah ngono wonten ing pertapan Candramanik risa juga nedeng lelenggan datan wonten setunggal kewala cantrik ingkang cinakep parandene kanthi ngasumara cahayaning Sang Gunawan Wibisana kaya ngasorake prabaning Sang Hyang Pratanggapati Indriyaksa sara maruta pawana pana samirana lan marayang wisikan magulingan lima Tedian Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Lawan kowe tak critani apa to sababe dinipun Kakang nganti tekan pertapan Candramanik wiwit pun Kakang gugur ana ing pabaratan nalika semana tumuli Kakang Dasamuka ya tekaning pati aku dikanthi dening Kakang Dasamuka mapan ana ing swarga pangrantunan ya ing tawang gantungan jarine kono kuwi papan kasuwargan tumraping sukma nanging bareng tak pikir-pikir lah kok dadi Kakang Dasamuka madheg nalindra ning tawang gantungan jebul tinemune tawang gantungan ki papan dununging sukma ingkang padha ngenteni dina akhir ya kuwi dina kiamat ingkang bakal nampa paukuman saka panguwasaning dat kamurwing dat kaget atiku dene aku kok mapan ana ing tawang gantungan ya ing swarga pangrantunan tumuli aku wal saka ing tawang gantungan nalika semono aku ketemu karo garwaku Bathari Keswani dheweke njlentrehake kelawan aku nalika semono tak takoni Keswani apa to sababe kok swargaku ora katon swargane Kumbakarna kok ora enggal diparingake dening panguwasaning Dat Kamurwengdan
keswani matur kalawan aku supaya mrepeki papan dungamu nggonmu mangsah semedya ning mertapan Candramani Gunawan tuturna dalanku sing padhang adiku adiku wong bagus apa kowe ora ngesake sukmaning kadang mutu ing panglebur gongso ingkang nglambrang golek papan kasuwargan kaya ngene Gunawan kowe juga royo cah bagus kowe tak takoni kasuwarganku Gunawan Sugaro Mas kajarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratenta sanggeni maya Wisnu Pratenta Kakang Mas sesemban kula. Kakang Mas pengayoman kula ngaturaken bekti kula punja. Iya, Gunawan tak tampa. Syukur Yayi dawa umurmu nganti tekan dina iki kowe isih kaparingan urip ana ing alam padhang. Nggih. Menika awit pangaosipun ingkang karya jagat. Ya, pancen mengkono. Namung malah semunggu mun raos ing manah kula. Gumunmu perkara apa gage kowe bloko Kakang Mas menika sampun dangu anggenipun seda nalika dumados sing perang Sarikuda Palwaga perang ing Wanara lan Yaksa paduka Kakang Mas nglabuh negari Ngalengka tumuli gugur wonten ing madyaning pabaratan nanging nuwun sewu lah kok sukmanipun masih nglembara engga sak menika kuwi ingkang bakal ndak takokake karo kowe coba to saiki kowe matura karo aku dosane Kumbakarna kuwi nggo napa lha kok dadi aku ra entuk kaswargan kuwi dosaku apa luputku apa monggo kowe ngerti dhewe nggonku labuh perang mungsuh munyuk nalika semana ora kok aku nglabuhi Kakang Rahwana ya Kakang Dasamuka kuwi ora ning merga nggonku labuh kawan negaraku Ngalengka kuwi bumi wutah getihku ingkang wajib tak labuhi mara aku ra ikhlas yen bumi wutah getihku dienggo jajakan munyuk-munyuk balaning Rama Wijaya nanging sabab apa bareng aku tekaning mati lah kok petem dalanku kaya ngene Gunawan nyuwun pangapunten menawi anggen paduka labuh tumraping negari Ngalengka menika kula nuwun sewu menika sampun trep menika sampun sae tegesipun menika pancen dados kewajibanipun para satriya ingkang rumaos dipun gesangaken wonten negari Ngalengka iya lah kene kok aku ora entuk dalaning kasuwargan nyuwun pangapunten wonten kalepatanipun Kakang Mas ingkang kula nuwun sewu mboten kanthi kajarak nanging menika mujudaken satunggiling kalepatan tegesipun utang yang kedah dipun saur rumiyin dening Kakang Mas saengga Kakang Mas badhe pikantuk kasuwargan. Wis. Utangku apa? Kowe kandha yen pancen bisa ndak saur bakal ndak saur supaya padhang nggonku mlaku manggih kasuwargan. Kakang Mas Supe nalika sugengipun Kakang Mas menika satunggiling satriya ingkang demen ulah tapa, ulah puja. Ya. Menawi sampun lampah tapa nendra menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging paribasan etanganipun candra agengipun etanganipun taun utawi warsa iya
Panjenengan nglampahi tapa nindra ngantos tetaunan paribasanipun boten kepengin weruh dhateng kawontenanipun negari, boten kepengin mangertos dhateng kawontenanipun negari Ngalengka. Monggo panjenengan menika sampun dipun dapuk minangka satriya. Tentrem lan botenipun negari Ngalengka menika wonten pundhakipun para satriya-satriyaning praja kados Paduka Kakang Mas. Ning Paduka Kakang Mas ami lalu alampah tapa. Kados-kados Paduka menika boten maelu dhateng kawontenanipun negari Ngalengka sadèrèngipun dipun biyuki bathang sayuta dening Wadyabala Wanara. Perkara Ngalengka panjenengan boten kepengin pirsa, mbala Bu becik panjenengan boten kepengin pirsa ingkang dipun ajab namung lampah tapa kemawon. Lah menika kewajibanipun Kakang Mas ingkang dereng paripurna. Mila nuwun sewu swarganipun Kakang Mas ugi katingal peteng marginipun. Lada jebul durung karuwun wong nglakoni prihatin kuwi bener Gunawan. Inggih dereng kantenan leres. Menawi tilar dhateng kewajiban menika ugi boten sae kedadosanipun. Contonipun wonten satunggiling kulawarga ingkang mriku wonten satunggiling piyantun sepuh ingkang gadhahi garwa lan putra. Monggo piyantun menika kala wau tansah lampah priatos, lampah prihatin nanging supe madosaken tedha dhateng semah lan anak-anakipun menika ugi mujudaken lirwa dhateng kewajiban. Ya, bener. Inggih. Mila karapatanipun Kakang Mas menika mapan wonten ing mriki menika. Lah terus Kakang Mas nuwun sewu. Kodratipun boten badhe pikantuk kasuwarganing mapan wonten ing ngalam bapa. Nanging panjenengan kedah tumimbal lair malih nggenepi jiwa kasatriyan Paduka Kakang Mas ing dereng dipun lampahi nalika Paduka sugeng wonten negari Ngalengka. Kedah nindakaken kewajiban kasatriyan seranane tumimbal lair manjing angganipun satriya ingkang sakmenika mapan wonten ing wana Duryapura. Satriya kala wau ingkang pemangkuta ingkang kekasih Raden Werkudara. Kakang Mas kedah ngrampungaken kewajiban kasatriyan lan Raden Werkudara sarana manjing sajiwa angganipun Raden Werkudara njaluk pamit golekane. Risang Penemban Gunawan sigra lampah tapa Driwasna Jengkaring kang apa nenggih satra ing panglebur gangsa Raden Kumbakarna ngabadan sukma nalika semanten sigra ngimpataken bebandaning gesanging Sang Gunani Bisana inggih menika wujudipun nafsu sekawan cacahipun ingkang warni putih ingkang warni kuning warna ireng tuwin abrit mlethek saking jagating Sang Gunawan den kipataken awenteh kaya wujuding raseksa miwah wujuding satriya ndadosaken kagiat kadrokasan ing Sang Gunawan Wibisana wau.
samar pamoring sukma sinokmaya winaya ing asepi sume mentel ing kalbu pambukaning warana tarlen saking nuwun sewu Raden kenging menapa maduka ngipataken dhateng hawa nepsu ingkang sampun wiwit lair tansah angrincangi jengandika sugeng wonten ing alam padhang wonten ing jagat menika kula pun anuraga kula hawa nepsu ingkang warni pethak Raden kepareng hamba barana ingkang sejati nuwun sewu kula pun sukarda Raden kula menika hawa nepsu ingkang warni cemeng nggih kula nyuwun pangapunten kula pun ludra kula hawa nepsu ingkang warni kuning Raden kula kepareng nepangaken kula pun angkara kula hawa nepsu ingkang warni abrit ingkang tansah ngrencangi jengandika sugeng wonten ing alam padhang wiwit jengandika saged numangkaraken lair lan batin panjenengan ya anuraga sukarda ludra lan angkara nggih kula wonten timbalaning ngadhawuh menapa to sababe dene kowe tak kipatake saka bebandaning jagatku ingkang sepisan aku ngaturake panuwun dene kowe kabeh wis ngancani uriping Gunawan Wibisana wiwit aku lair ana ing jagat nganti temeka dina iki ora kendhat kowe tansah ngancani lawan uriping Gunawan Wibisana satemah aku nduweni nafsu pirang-pirang perkara ya sabab saka mobah musi ing anuraga sukarda ludra lan angkara anuraga ingkang werna putih nafsumu kuwi pancen nuntun marang tumindak sing apik nanging uga ana cacate kowe keset kowe ora gelem nyambut gawe tansah ngojo-ojoki meneng tansah ngojo-ojoki ora gelem tumangkar mumrembihake tangan jangkahake suku wondene sukarda ingkang warna ireng ingkang tansah duwe cipat meri drengki srei panasten dapen patiupen wondene kowe ludra ingkang werna putih ingkang tansah aku duweni nafsu kepengin saresmi kelawan ya kuwi wanita menyang endi papan kowe ingkang tansah nuwuhake nepsuku ing kaya mengkono inggih angkara kowe ingkang tansah nuwuhake nepsuku tumindak angkara budi candala ngendhak marang sakepadaning urip kabeh mau aku ngaturake panuwun dene wis ngancani uripe Gunawan Wibisana ning jagat iki nanging wektu dina iki paripaksa kowe tak kipatake supaya aja ngregoni nggonku bakal manggih kasampurnan sowan resaning sing gawe urip nanging menapa mboten kinantenan hawa nepsu anggen paduka badhe sowan ngersanipun ingkang ngakarya jagat anuraga sukarda ludra lan angkara yen to nganti aku isih nggawa kelawan hawa nepsuku sowan ngersaning Gusti sarana aku mati kanthi sampurna sarta mati kanthi kamuksan tanpa bakal nyandung ngrimpet lakuku satemah ora ketemu kelawan kasuwarganku dina samengko tak jaluk kowe golek dalan supaya bali marang ayunaning Gusti sarana kowe manjing ana ing aras Duryapura yen ana wong bagus kang aran Raden Janaka ya kowe ingkang bakal bisa dadi jalaran bali marang ayunaning Gusti pisah kelawan Gunawan Wibisana aduh Raden nadyan santemenipun nawrat anggen kula badhe nglampahi dawuh paduka nanging gandeng menika sampun pinesti dawuh paduka Raden kula namung sendika ndederek lan sugeng pepisahan kelawan hawa nepsu jengandika Raden ingkang sampun ngrencangi jengandika Raden selaminipun gesang mugi-mugi paduka Raden Gunawan saged pikantuk kasuwargan sejati ya inggih nadyan kula ki mekaten Raden kula nyuwun pamit kula nyuwun pamit Raden sampun ngrencangi sugeng paduka wonten ing alam padhang nggih kula nyuwun pamit Raden keparenga sak mangke sewang-sewangan mugi kula saged wangsul dhateng alam mulanipun ingkang abdi pun hawa nepsu sekawan cacahipun jengandika Raden Gunawan Wibisana ugi saged pinanggih kalawan kamuksan ingkang sejati pinanggih kasuwargan nur kastuba muga-muga ucapu dadi kasunyatan wis padha budhal nuning nggih ngestaken dawuh sing ati-ati anuraga sukarda ludra lan angkara
priwosyange pataken bebandan hawa nafsu catur cacahe katingal saya sumara cayaning Sanggoran Wibisana kaya samapta ing gati sawiga ing diri anggayu kamungsuhan kondur wonten ing kasuwargan Nur Kastuba parandring mangke kaya ana daya ing ngakarya andhot lenggahing Sanggoran Wibisana kumpul wonten ing antariksa nalika semanten lampahing Sang Gunawan samangke prapteng wonten ing pertapan Kutha Runggu semuriris semuriris eko balik tindak wonten pundi to Den? Lah kok sampeyan mboten maring dawuh kalian Semar? Nggih to, kepareng kula cemadhong dawuh Gus. Nggih Gus, kepareng kula cemadhong dawuh. Enten dawuh napa Ndara sarta ajeng tindak dhateng pundi? Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ora kanthi kanana-nyana. Arjuna nampa sasmitaning dewa. Sasmita pripun? Sasmitaning Jawata ingkang dak tampa. Lamun dina samengko Jawata bakal matedhakake kang winastan wahyu Makutha Rama. Ya pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama. Ya kuwi wulang reh kaprajan ingkang wis nalika semana nate dingendikake sarta winejang dening Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya kelawan kadange anom ya kuwi Raden Barata. Duk nalika Prabu Rama Wijaya bakal ninggal praja ing Ayodya tumuli pasrah negara marang kadange anom ya kuwi Raden Barata. Tumuli winejang ya kuwi pepakem Makutha Rama. Kakang Semar sapa ing duga lan kelakon gayuh pepakem Makutha Rama sayekti bakal pinardawa kamulyane lan pantes minangka dadi songsong pepayuning para kawula. Mula kang sangka kuwi Kakang Arjuna wis gelem tekad nggone bakal nggayuh pepakem Makutha Rama. Nuwun sewu. Lah terus sabaning dewa bakal tumedhaking wahyu menika aku kudu ngaut pepadaning Sang Wikudibya kemapan ana ing arga Kutha Runggu ing peparep Begawan Kesawa Sidi Kakang.